Ya monggo. Jumangkah. Iya, Bapak dan Ibu, kantoran binara hati kamar tingkat yang panggalin bersama seni jaranan Durangga Mulya Jaya ingkang sowan ingkang abiyantara ingkang wijil saking Kusa Pegit ingkang dipun pandegani Bawa Nurbaik ingkang dipun koordinatori kalian Mas Ferry. Wila dalam piak-piak sing lamara surak kaya ambata ruku penarung suara di peladong punya anggar-anggar ada gondo ada mabar iya gondo di Durangga Mulya Jaya kemenyar mau perat oh gentar-gentar ini ada gondo itu semirat hamba partai Jomoyo Yo, yuk. Yo, lo. Jagat Dewa Padara Jagat Sugore Jagat Mayangkara Jagat para dewa Udana dari Marjabada Kang katingal Candra Bagus Orwanti la yuk yo yuk para pularap sidang merman Kakang Suryo Bidara Jagat lali menganalaskan katane juru-juru Semana Dewa Dewa Durangga Mulya Jaya Lemah balon alon sikil di baik batol suaranya gegirisi kaya kemari ombak ing tengah samudra kaya suaranya berdeki mongso ketiga yuk ayo kira sama baik ganti sawe kodiri Abiyantara bangun seni lewat budaya yo yuk ono kala sepetan tulak balik etan ono kala sepidul tulak balik itu ono kala saka kula tulak balik kok menawa kala saka tulak balik yuk ya ya
ya ae ya ae ya ae ya kembali masih kita saksikan satu tampilan seni muda Kepang
versi Pegot persembahan dari Gonco-Gonco Turangga Mulya Jaya sepira balik ingkang sawan ngabiyantara saking keleladan Gusa Tegir ingkang dipun pandegani Bapak Nurbani iya malam hari kadung dari Gonco-Gonco Aksas Bro audio oh you oh stop iya sudah memang Pegot versi Malangan oh ya awas ayo no iki lo parake Turangga Mulya Jaya
sarana teji sarana teji sing numpak ndara bayi sing ngiring para matri srek-srek nok srek-sregung srek ketemu kinci. Para katakan para tamu dan undangan para penonton kembali masih kita saksikan satu tampilan bisa digerakkan versi Malangan Pekot bersama Turong Mulyo Joyo. This is special perform Turonggo Mulyo Joyo support by Aksas True Audio DJ Yusuf Kurniawan. Loh yuk wow hei awas kulon loh super pegonya Turonggo Mulyo Joyo. Yuk pangkat digoyang ya bersama seni kuda kepang Pegon Malangan. Sabar ya Dik. Cintaku suci sehidup semati. Sing sabar ya Dik. Iya sayang. Wis to, mulai paling warang Gusti kula jaluk pira? Apa Bapak? 10. Oke. Pangga tak layan. Yeah.
mandul ora duwe turun aku ora akan gal sliramu yen pancen mono ayo supaya aku bukan Gusti TMJ napa niku derek Turangga Mulya Jaya Iki loreke ya iki asli yo iki iya lah dan tangga sing sabar ya Dik ya ora kaya jare veteran omong aku yang kersane pengiran terus aku suci serutu sebati aja kuwate aja kowe urung dimomongan ya ta 20 tahun ning aku tetep tresno temenan lho ya kadang aja ninggal aku ya ora sayang ya iki barange Endang Purnamasari dan kowe ludik mandul duwe turun aku ora adangkan sliramu yen pancen mono ayo ojo bareng puji supaya aku bukan Gusti Nuninji Bapak dan Ibu satu penampilan ingkang sampun panjenengan pirsani sarengan kalian konco-konco Turangga Mulya Jaya salah satu seni kuda kepang ingkang sowan Nicil Makarya saking Ladan Kuso Tekir ingkang dipun pandegani Bapak Nur Pai ingkang dipun koordinatori
kadang jaler Mas Ferry yang dalam menika kadukung dening kanca-kanca saking Akses Bro Audio. Sinambi angrantos adicara penampilan berikutnya tari pegon perang celeng. Somangke katuraken satu penampilan atraksi manusia buas sing mangan apa iki ulo kobra. Ulo kobra dipangan arek ijan, tapi yang penampilan ndak apa-apa. Wait, kasih tembang. Monggo selingan 2 tembang, mangke dilanjut dengan satu penampilan tari pegon perang celeng versi kuda kepang gede. Monggo. Mita Winayu monggo dipersilakan. Keripik gedang godo telo jari Doni di edang Purwokerto monggo. Nah, kan pengen nyanyi gak? Iya toh, Pak Dalang katanya. Ayalane. Ting-ting rapopo. Za, ayo anu sapa jenenge Sup? Tapi aku moco. Iya, Yusuf, ayo lagunya apa itu? Apaan tuh? Mangga. Ayo Mit, rada rene Mit. Inje Pak Wis, inje Pak Wis. Rada rono. Ya, rada rono. Menjuluk nanti aku. Anu, Nanti aku menjuluk ke sana lah Pak Wis. metu. Metungul. Iya. Wes burem ah. Kumang resa budal iki kumang resa. Ana permintaan. Nggih. Tukang YouTuber lho, njaluk anu Katresnan Jati. Oh, Katresnan Jati. Ya, Oh, monggo. nggih, monggo. Nah, lek ku ketok lek Katresnan Jati ketok iso. Ate-ate udah bareng. Angelan iki buat siji iki. Heeh. Tunggale wong kuno iki lho ya angel ya. Iya, makasih banget. Barang-barang Terunggu Mulia Jaya. Spesial buat panjenengan sami. Ono bolo-bolo Akses Bro Audio. Ada Ante Pak Bro. Hey! Ya, sambil kita menunggu penampilan berikutnya. Janji tresno disekseni lintang-lintang ingkangnya ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kasih ati iki apa jane ati ngendi aduh wong ayu kang tak ati-ati tarik yo ada Mita Winayu lho lur iki lur Ada Bapak Wisnya Televisi. ya iki areke ya iki Iki lho larane. tekno Wong bagus aja sira melongso. Usah Aku teko gendong tresno. asoy Lalangan asmara. Yang isin rasa. Nyambani hati jiwa. layo Kang rasan piye hatiku. Ada setia. oh ayo sayang ayo nang pasar sih ayo nang pasar nang kene nang ada bakir lu wis nang kene cedak kene beda toh
bersama BMJ. Kalau udah goodbye. Candi tresno disesai lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa usata wadi nabaika kasih ati aku jane ati ngendi aduh awak manis kang tak ati-ati suci Mario Rahayu. Kamu loreng lagi pote? Oh enggak. Wis kena. Wis kena. Meneh sak tembang maneh. Wis ora ora. Oh sak tembang maneh. Saya karo iki. Ya, awas lagi bote turu lho ya engko dijeleng. Loro nek kaya iki. Ijan ya. Apa? Aku durung njaluk lagu sangat tangani. Nyanyi ta ora iki? Wong tuwek ya, nyanyi sak lagu wis menggos-menggos mimik. Aduh, sulit. Nggih, niki satu tembang lagi saya tawarkan untuk ibu-ibunya yang cantik. Ada request lagu, Bu. Bu, jo ngantuk Bu. Iki sik nyamene kok wis melelo wae. Mbah, pun ngantuk riyen nggih. Ora. Bayar ngantuk. Lah mune ditakoni ngene. Ibu kate njaluk lagu. Lah nggih, sampe tak cedheki no. Bisa. Matur nuwun iku Duk. Opo sih? Matur nuwun barang. Lah di lagu napa, Bu? Pengantin baru. Nggih. Wonten malih? Oh, mboten. Pengantin baru, Mas. Cocok. Mantene iki mantene. Mantene wis mlayu. Mlayu nandi? Lho Landi. Di Jare aksa aja. Matene jare. Wah, Api-api. Nah, kalau digoleki sing dadi lah. Kesuwen. Engko ae lah wis biar. Pengantin baru, Mas. Khusus dipersembahkan untuk mempelai berdua. Yang di seberang jalan, selamat malam semuanya Ibu, Mbak. Iya, tentu persiapan tari pegon. Tembang gede. Lanjut perang celeng. Turangga Mulya Jaya.
asoy Duhai senangnya pengantin baru duduk bersanding bersenda gurau aduk senangnya pengantin baru duduk bersanding bersenda gurau bagaikan raja dan bermaisuri tersenyum sipu bagaikan bidadari duhai senangnya menjadi pengantin baru. Duhai senangnya pengantin baru duduk bersanding bersenda gurau Duhai senangnya pengantin baru duduk bersanding bersenda gurau bagaikan raja dan permaisuri tersenyum siku bagaikan bidadari duhai senangnya menjadi pengantin baru. Rangga Mulia Jaya. Iya, satu tembang pengantin baru saya aturkan kepada Pinangkaten Saribin Mas Ahmad Rosadi Saning Singli Khairatul Masa remajamu di saat kau berbulan madu tinggalkanlah masa remajamu agar kelak kau hidup bahagia rukun aman damai dan sentosa duhai senangnya menjadi pengantin baru. Duhai senangnya pengantin baru duduk bersanding bersenda gurau Duhai senangnya pengantin baru duduk bersanding bersenda gurau bagaikan raja dan permaisuri tersenyum situ bagaikan bidadari duhai senangnya menjadi pengantin baru. Iya. Sampun Ibu. Sampun, makin balik nggih. Alhamdulillah. Makin balik pun kuatir Bapak Ibu yang sowan ingkang bijil ilmu tengah sepanjang dalam salah satu seni jaranan Turangga Mulya Jaya alamat pasti tetap boten berpindah-pindah Kuso Tegir ingkang dipun pandegani Bapak Nurbai yang dikoordinator dengan Mas Ferry. Mangga dilanjut seni kuda kepang perang celeng bersama Turangga Mulya Jaya.
Mulya Jaya. Jumegur pecut Kyai Samandiman kang renenggut diri sang bawa menyat saking sasana wisana lemawa dari papan pagelaran Jawi menika candrane para kadang-kadang Tarangga Mulya Jaya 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 Semanggaing saking sasana busana kaku pepe ora ning pepe pagelaran Jawi es atas rekinas wah yo lolo yo asas
Kapyak sakit Sasana busana bawah wonten ing papan Pagara Jawi Prarada putra Garuda Kepak Katingal bagus arwane Gitra Gedas Yen Cinodro Kadyora Dewas Bagus Remati Turangga Mulya Jaya Ya Kalak ing Waraga Putra Wijaya Cakya Sara Pangresa wonten ing papan Pagara Gadot Kapyak yen Cinodro Adyo Padewa Ya wonten ing Waraga Putra kang jingkrak Kakak Prakoso prajurit Panggulawami jil saking tlatah Bantarangan kang badhe boyong Kusumane Ayu Dewi Sangga Langit ora liya Turangga Mulya Jaya Kapyak yen Cinodro Kadya Selo begitu
Seno kangaran pati begini Sumedang di Candane Cokoro Daya Suryo kang lagi muncul kang apa dari jagat Oroyo Tronggo Mulyo Jaya cerdas kan Bapak Paluning Padi sisane riko ya ayu Dewi Songgolani wontenipun Prabu Kertanegara Praptanira Prabu Jeleng Senggi
sami sawan ambekal tidak ing para prajurit antarangin lan sami lebet wonten ing jroning wana ya alas ya wana kang aran Nirbaya wana kang aran alas kang aran Boyo kang aran Goro karane kang bening kabekal kewan alas kang saruto kala Wagya Prabu Jeng Kepe Duh niki para katang pamiyarsa kakung dalam putra satu dagen mantan bakal kelawau candra dede para katang putra ingkang hadir doroga kang sami merasuk wisara kang prajuritan akan prajurit kuda saking bantaraken prajuritipun Prabu Kelana Sewandana balok atas putih kipraipun uga sareng-sareng kita bersani kados dalah titipur nani pagelaran ing wasana para tamtama turangga mulya jaya lumaksana magita ing garis Payak siap
kaya Turangga Mulya Jaya Usa Fakir ingkang dipun mandhegani ingkang dipun pimpin dalam panjenengan Bapak Nurpati. Oh you are. bangga bersama Turangga Mulya Jaya. Ini juga dicoba terima kasih, selamat malam semuanya. Kagem bolo gandul kali sodo wakir. Ya iki lho Turangga Mulya Jaya. Oh
goyang. Rangga Mulya Jaya. Yang Ibra.
oh lo lo ya lo lo Oi. Oh. Oh, oh. Para kadang pemirsa tentu masih kita saksikan kebiari konjungan seni budaya Bang Peran Seleng bersama Turangga Mulya Jaya Uso Tegir Panggonani Bapak Nurbai pimpinane ya oh Kaulah seni Gusti mungkin sah kajiwa kaira dhumateng kula lan panjenengan sami punapa to ingkang sampun kapiyarsa boten sanes amun diwontening budaya saking para leluhur ngantos wedal menika dipun pundi kang estu sanget lestari
Turangga Mulya Jaya Turangga Mulya Jaya ya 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 Ayo Ate udah terang kau udah jaya oh ah Mulya Jaya Yuk. Awas. Ayo. Padha Wolo. D. M. C. Bapak dan Ibu para menonton kembali pada menyaksikan satu penampilan Padha Wolo Turangga Mulya Jaya ingkang sowan saklatan uso tegir ingkang nyebut Pandegani Bapa Nurbai Oh, oi, yuk, nah,
EMC Lor. Kanca-kanca Turangga Mulya Jaya yang kadung menjadi kanca-kanca Akses Pro Audio. La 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 la.
sengsara anyarun Gusti kinabulno gegayuanku iki asoy iya iki lur Ya tentunya kepada Panjenengan Sami tentu masih kita nantikan makin satu penampilan atraksi manusia buas yang makan ular kobra bersama dari DMC. Iyalah lode kenu janji-janji disekset di lampu alun-alun iki lali tenan lode karo aku iki ning terminal stasiun goku keluarga besar Seni Jaranan Turangga Mulyo Joyo, ada Bapak Nurbai, ada Mas Ferry, juga ada gonco-gonco bola-bola saking asas bro audio
disekseni lampu alun-alun iki lali tenan tadi gonmu janji-janji ning terminal stasiun gono ku goleki disekseni lampu alun-alun iki lali tenan toya janji-janji ning terminal stasiun gono ku ngekeni. Iya, tentunya masih kembali kita saksikan satu penampilan dari seni kuda kepang perang celeng bersama TMC yang nanti juga masih akan ada satu penampilan, ada penampilan garongan Bendino rasane ra karuan, ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan, mangan mangut lele rasane kok padha tempe, apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku kok ya sampun lenesu, nasu kabeh iso, rasa kudu nganggo majudu empanan paras ayumu, dak ketok karo atimu, rungokno dombangan manesu
Cek ono ta tibake. Ayo siji kasih, siji kas. Cek ono telu iki. Mari ngono terus ganongan ya toh. Hewan alas atraksi King Cobra manusia buas. Ya sak tembang mana Sup Yusuf monggo. Ya. Iki ngancani sing kari telu iki lho. Tak pikir mah katut kabeh tibake ora. Gak gelem oleh lagi. Njaluk dikapakne anu Jaluk iki. di puk-puk dhisik. Diururu. Durangga Mulya Jaya. Oh, kamu mengagetkan Tak kira gue. wek tepak lho iku masih mlayu-mlayu. Astagfirullahaladzim. Tak ceritani. Cerita apa? Cerita apa? Cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalne keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah lara wong tuwa ana kaya ora ana ngendi kasih sayange sing kaya cahayane bapak ibu bingung dhewe-dhewe yen pancen kudu pisah aja nganti anak dadi korban berjuang ning dalam Ora ono sing jaluk dilairke nang keluarga sing kaya ngene tak tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat kalungane marga rati sangkong tuwane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene man ana sing rusak omahe. Yo sik nyantol siji. Ayo sayang. Ayo goyang. Ayo nang bubuk sudah malam. Ayo, ayo yen pancen kudu pisah ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean pasukan goyangnya mana iya Ora ono sing jaluk dilairke nang keluarga sing kaya ngene tak tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat kalungane marga ra disangka wong
rada angel. Angel kuliah angel. Sedang bubuk hari situ angel ndang ya. Njaluk di Anak lanang ngono lek gak mau langgai ya tambah. janganlah jangan. Oke, setelah ini langsung persiapan kandongan lanjut kewan alas atraksi King Cobra manusia buas terakhir rampak barong.